Sinartan para kadangkane mantos pasugatan tusok bisa turu yen awan rado yen mangan amarga tansah kelingan bener kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu ora liya mung sliramu sumpah opo jalukmu cah ayu ojo guyan guyu lali anak lali bojo lali wayang lali betong rasane wong lagi kandung pilih bacot apa pilih murah tak trimo gantung malaria malaria sedina rasane sunyi ning awak marah guru oh ya iyo tak dengar mlaku ning wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak lang aduh biung anakmu kaya wong gembung kapan diko paring pitulung iwak cucut lebu ning karung kepacut alias kadung ngeteke sawah ngeteke kampung sastra laras iya para siswa video syuting Maryam Audio luwih becik lara utuh daripada sirahe ngalu sakit cinta sakit rindu iya so yen mangira bisa turu yen awan rado yen mangan amarga tansah kelingan bener kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wangi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu cah ayu ojo guyan guyu lali anak lali bojo lali wayang lali betong rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih murah yen durung tak trimo gantung Bud, apa arep eneng wong fotoe kok ya. pengawalan kok yo Oh ngono ta? meyakinkan orang yang kita sayangi tidak kenapa-kenapa Oh iya,
apa kok ki ndirasa sayang? Ya ora ketang sithik. Lah ya tak kira golek vitamin ro mbake. Murah. Alah mbok iya, ngerti-ngerti njuk WA-mu, Mbak. WA aku lebokno WA-mu. Kene iki duda saleh kok. Lah apa iya? Duda soleh kok biasane nyang endi kae? Seh. Nih. Yuk. Ya. Mbok lali. Oh, lho Pak ngerti. Oh iya terakhir petuk Pak iku. Kok samu ta, Bot? Kang Senan berarti. Njuk tambah 1000 nggonku kurang. No aku. Ya iya. Ya. Ya masukin ya. Oke. Malaria penalan sedina rasane sewine. Woyo woyo. Numpak dokter mlakune utang wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak lah aduh biung, anakmu kaya wong gemblung, kapan diko paring pitulung. Kepacut alias kadung ngetek sawangan